Wus dumugi wayahing mangsa kala dumawahing kodrat saking Gusti Puasaing kang dumadi. Menawa inggih pinakanten sarimbit anetepi adat widi widana panggihing siat maja pinakanten sarimbit ingkang tasih kauri-uri wonten ing tlatah Jeponan manggung ngemplak Boyolali. Kawasingal Sri Atmaja pinanganten putri saha kakung. Pamathuk Cetra sekawan ingkang badhe lelumban bebrayan agung ngaturaken sembah sumangkem dhateng Kang garwa nun inggih Bagus Nur Rahmat. Kalajengaken pilanganten kakung Hamidatikan pigan kaidak brol datan pecah boten awujud malih pralampita mbok bilih pinanganten sarimbit sampun lepas bujang ugi lepas lajang siap bangun bale wisma tumuju datang keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kawasingal Sri Atmaja pinanganten putri Hamidi isikunipun Kang garwa pralampita pratandha tandha bekti tandha trista pinanganten putri dhateng garwanipun inggih Bagus Nur Rahman. Kasengipun pinanganten putri Hamiji isikunipun Kang garwa adat Widiwidana ingkang tansih kauri-uri wonten ing Trah Surakarta Hadiningrat. Sagung perlegah kakung sono putri kang punika sagung pakurmatan adicara adat Widiwidana sampun kalampahan pramila pirampita sraminten sarimbit badhe tinekan selindur ingkang arupi gula klapa ing ateges wani marang bebener wedi marang kanestan. Ugi kadherekaken kembar mayang kembar padha wayang kembang. Pratandha mbok bilih pinanganten sarimbit sampun sajodo. Saeka sapraya badhe mbangun bale wisma wonten ing tlatah Jeponan manggung ngemplak Boyolali. Pinanganten sarimbit niki Rara Dyayu Dita Fitriani Ambarwati kang sampun kadatu kelamikan Rara Komas Nur Rahman. Kadaya-daya badhe kalenggahaken wonten ing sasana Damparinengga netepi adat Widiwidana lan inggih pinanganten sarimbit badhe adicara tanem. Mangga.
pinangkaten sarimbit katanem iya dening Rama saha Ibu panjenenganipun Bapa Wagibesa Ibu Handayani Saguge keluarga kakung Solo Putri kawanku saguge pakurmatan kawistara adicara panggih ngisiat mojo pinangaten sarimbit sampun paripurna wonten titilaku sala salajengipun niki adicara kerombokan pramila kunjo dumateng panjenenganipun Sang Juru Samboga Mira Habesari saking tlatah Jati Kuning kepareng atesaken lampahing titilaku sono semoga sagung keluarga kakung Solo Putri kawanku saguge pakurmatan wonten adicara adat widiwidana ingkang kapisan niki adicara bobot timbang Mas iya iki pinanganten kakung saha pinanganten putri badhe katimbang panjenenganipun Bapak Wagimin iya ya iki bobot timbang iki sepira bobote kadose kok kaya ora imbang ta pinanganten putri kok sajake kowe isih cilik nah ya rumangsamu ki cilik ketoke ngasine ya gedhe iki kok iya adicara bobot timbang piye Pak bobote anake dhewe wah jan ora ana bedane kok nduk iki wis wayahe wancine ya wis temeka wahyu jodhone ya Pak Wagimin napa Bu mbok mesem titik iya sampe iki nek ngguyu jan kaya Raden Gatotkaca ya adicara
bobot timbang sampun kalampahan badhe ngaturaken lampahing titilasana salajengipun ya apa adicara kacar kutur saha sanes-sanesipun nggih Mbak ya pralampita nika wonten jagung kawak dele kawak beras kawak ya kawitan monggo ya 1 2 3 disok Mas ya ditiritir lah ya wong lanang ngono kuwi nek entuk 50 diomongke 30 sing 30 ya disimpen kok ya soke kabeh Mas ya sing los to Mas iki adine Mas Hari ya juragane Son HR aranyono tekan kene jebule kura adine ya adicara kerobokan kacar kucur ya ditalekke samangke dipun paringaken Kang Ibu pralampita mbok bilih sasampun pahargyan sampun bangun bale wisma pinanganten kakung saha putri ora kena nglaleke marang tiyang sewahipun ya apa meneh nek gur jeponan karo ndibal kuwi cerak ya aku mau ya kleru jebule nganteni sing kono mesti Mas Putu wedang kok jebule sing kene ha ya Sherlocke malah menuju ndibal ya bukan salah saya oke katuran wagimin saha Ibu Handayani ya mangga Pak nika hasil kerja kula kalian Kang Garwa kula simpen sethithik kagem Rama saha Ibu muga-muga tansah berkah barokah amin kalajengaken adat widi-widana salajengipun netepi adat widana ingkang tasih kauri-uri wonten ing tlatah Jeponan ya nduk iki riase saka Jati Kuning ya tangga dhewe ya riase ya apik tenan ketok mening mantene putri monggo adicara salajengipun neningge Dahar Kembul Bujana ya iki pralampita pratandha ambok bilih gambarane wong urip iki kaya dene wong dedaharan ya ta ora kudu legi terus ora kudu pahit terus ora kudu asin terus kala mangsan iki ya ana manise ya ana pahite ya ana asine ya ngene iki ya kuwi kaya dene wong urip ya engko sik diabani sik engko sik to Mbak kuwi kaya di video kok lemuku merungsung lho kok sik to waduh iki kok ya sik yo diitung iki mlebu TV kok mlebu YouTube deh ya 1 2 3 didulang Mbak kok dhewe-dhewe iki kepiye didulang ya baleni kurang latihan iya kakange ya ora ngajari kok piye ra ya baleni ora apa-apa dientekke anggap ora ana sapa-sapa yo Rolu, penerke Mbak, dipenerke, betul, balekke, 1 2 3, jan, trep, ngantene kakung langsung set entek sepiring, ora masalah, dasare kok omah mau yurung sarapan, kok kemeruputan kok sing rene, temune jam 10 kok bar subuh wis tekan kene, ya, moga, ditulasangipun nggih, ngunjuk toya wening, disilang. Kadang ke gelasnya rasa banter-banter ndak pecah. Ya 1 2 3 ya. Sirung. Oh Mbak. Ayo ngelak tenan iki ayo Mbak dipenerke Mbak. Tak iki weh. Sosot-sosot wis rampung. Urung. Ya terus. Oh entuk mindoe diombe dhewe wae kesuwen kok dedek kowe. Ngombeke ora bener-bener diombe dhewe Mas. Pinter sampean. Ya ora tanggap tenan manten putri. Sampun paripurna adat widi-widana nggih. Monggo. Adicara salajengipun ya petelke gedang. Monggo. Ngunjuk toya wening punika pralampita mbok bilih samangke dadosna tuwing wiji-wiji ingkang utama nek dadi putra ya sing saleh nek dadi putri ya sing salehah iki ora sambayangke ngunjuk dahar gedang ora sambayangke sing pun sepuh-sepuh radi minger mriko riyin nggih 1 ya 2 3 aku ketutupan nih wis urung piye Dik
Lagi mboten, Dik? Enak saja Mas. Oh ya, dibungkus sik kok dilanjutke monggo meneh. Nggih. Atur sembah nuwun kunjuk dumateng panjenenganipun kadang kula saking juru Samboga Ibu Triapsari. Iki dilanjutke adicara sungkeman nggih. Ingkang badhe kepareng halolos duwung panjenenganipun Bapak Samin, monggo Bapak Samin saged sengkar saking palenggahan tumuju dhateng sasana Dampar Inengge. Monggo Bapak Samin